Kadadian hingkarasuh mopo rasa biyung. Wejangan marang wahananing Gusti, hanitahaki jalma tumitah. Huga marang nutuk sedulur papat, kang momong jalma tumitah. Ing dhuwur mau nalika isih nganggo basa Jawa kang isih asli unine Kitab Kejawen, sing versi awal, banjur déning Raden Mas Basuki gawe maneh versi sing basane luwih dimangerteni karo wong Jawa saiki. Iki sing versi anyare. Bab wejangan nalika asal usul kahuripan ing bumi suci. Artine bumi suci yaiku nalika tumitah ing alam kandungane ibu. Wejangan marang sabdaning Gusti, nyiptakake jalma manungsa. Huga marang asal usule sedulur papat kang momong jalma manungsa. Wejangan marang sabdaning Gusti, nyiptakake jalma manungsa. Huga marang asal usule sedulur papat kang momong jalma manungsa. Sadurunge bumi suci kuwi ana kang manggoni, Gusti wis luwih dhisik gawe ukom kanggone jalma manungsa. Banjur Gusti ngetokake kuasane gawe sukma lan wujude raga kang dititisake Gusti ing bumi suci nalika wong wadon kuwi mbobot isih anyar-anyaran. Banjur nalika jabang bayi kuwi umure arep ngancek sesasi, Gusti ngetokake kuasane gawe wujude werna. Banjur nalika umure jabang bayi kuwi arep ngancek umur 2 sasi, Gusti ngetokake kuasane gawe wujude kulit. Banjur nalika umure jabang bayi kuwi arep ngancek umur 3 sasi, Gusti ngetokake kuasane gawe wujude utek. Banjur nalika umure jabang bayi kuwi arep ngancek umur 5 sasi, Gusti ngetokake kuasane gawe wujude otot. Banjur nalika umure jabang bayi kuwi arep ngancek umur 6 sasi, Gusti ngetokake kuasane gawe wujude balong. Banjur nalika umure jabang bayi kuwi arep ngancek umur 7 sasi, Gusti ngetokake kuasane gawe wujude rambut, geteh, lan daging. Lan iki kang disebut sempurnane Gusti nyiptakake jalma manungsa, dening wujude jabang bayi kuwi uwis sempurna. Amarga kuwi kanggone jalma manungsa kang uwis luwih dhisik teka ing bumi mulya iki, kang Gusti suwon matur nuwuna marang Gusti kang Maha Kuwasa, dening wujudi jabang bayi kang diciptakake Gusti ing bumi suci kuwi uwis sempurna. Lan sirnakake bebayan kanggone jabang bayi kuwi, supaya yen jabang bayi kuwi ucul saka bumi suci ora nandhang kesengsoran amarga sengkalane setan. Banjur dusana bapa lan biyunge jabang bayi kuwi karo donga keslametan. Banjur nalika umure jabang bayi kuwi arep ngancek umur 8 sasi, Gusti netokake kuasane gawe asal usule sedulur papat, uga artine sedulur papat. Geteh putih artine welas asih. Bungkos artine kang gawe kekuatan. Ari-ari artine kang jaga sukma. Geteh abang artine kang lawan bebayan. Banjur sateruse Gusti ngetokake kuasane gawe jenenge sedulur papat kang sejati, kang manggon ana ing ragane jabang bayi, kang wujude kaya mengkene. Jabarala manggon ana ing kulite jabang bayi. Mokohala manggon ana ing balunge jabang bayi. Hasarapala manggon ana ing nyawane jabang bayi. Hajarala manggon ana ing daginge jabang bayi. Banjur nalika umure jabang bayi kuwi arep ngancek umur 9 sasi, Gusti ngetokake kuasane gawe rasa kanggone jabang bayi kuwi kang wujude kaya mengkene. Budi, ing jerone budi ana pikiran. Rasa, ing jerone rasa ana sukma. Pikiran, ing jerone pikiran ana rasa. Kahuripan, ing jerone kahuripan ana ingsun. Ya ingsun sejatine manungsa kang diciptakake Gusti kang Maha Suci, kang nggawa kesempurnaane Gusti. Maha Kuwasa Gusti ingkang parang kesempurnaane jabang bayi ing bumi mulya menika saking kuwasa panjenengan. Banjur ucul sabdaning Gusti kanggone ingsun ninggalake bumi suci. Ucul saka dalan kang cilek
bebarengan sempurna marang wujude sedulur papat kang moha suci. Duh Gusti kang moha suci, kok kados mekaten bumi mulia punika. Kabeh mau uwis sempurna marang apa kang tinitah Gusti kanggone jalma manungsa. Lan sira jalma manungsa ora perlu wedi marang kahuripan ing bumi mulya kene. Awet kahuripan sira ing bumi mulya kene ora ijen kejaba nggawa kuasane Gusti. Uga sira ditunggu sedulur papat kang asmane Jabarala, Makahala, Hasarapala, Hajarala, Rina kelawan wengi kang dadi utusane Gusti. Amarga kuwi ilingana marang sabdaning Hasarapala kang diutus Gusti pareng warta kanggone sira bangsa Jawa, supaya sira bisa mangerteni lan ngelingi marang dina kang dadi pangapesane sira sak bendinane ing dina Kemis bengi lan Minggu bengi. Awet ing dina kuwi sengkalane sira teka saka smara bumi kang dadekake kahuripane sira ing bebayan yen sira nglalekake marang wujude abang lan putih. Amarga kuwi ilingana marang wujude sira supaya sira bisa nduweni kesempurnaan marang kahuripane sira kang ditunggu sedulur papat ing bumi mulya iki. Joyo